Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa auladihi wa ansarihi wa ashabihi wa ahli baitihil kiram wa ila hadrati jami'i ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wa awliya wa syuhada wa sholihin wa sahabati wa tabi'in wal ulama wal musannifin jami'il malaikatil muqarrabin wa ila hadrati malak safarah Jibril wa Mikail wa Israfil wa Izrail wa ila hadrati malakatur ruhaniyun wal muhafadz wa handafadun ala yamiddin wa ila hadrati ruhi Sayyidina Abu Bakar wa Umar wa Utsman wa Ali radhiyallahu anhum wa ila arwahi jami'i waliyyin min masyariqil ardi ila magharibiha barriha wa bahriha wa nakhussu khususan hadrati ruhi sultanil awliya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani dzil karamah qaddasallahu sirrahu wa ila hadrati Syekh Junaid Al-Baghdadi wa ila hadrati ruhi Syekh Bahauddin wa ila hadrati Syekh Abi Abbas Al-Khadir Al-Balyabni Malkandil Istiqomah wa nakhussu khususan hadrati ruhi Imam Ghazali wa usulihi wa furu' wa imani baiti wa khusun jami'i hajatina fid dini wa dunya wal akhirah syai'un lillahi lana wa lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي ولجميع المسلمين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi wa anwarihi fid dharain amin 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 ya rabbal alamin. Sahifah sang dosa setunggal. Saking inggil barisan 11. Bismillahirrahmanirrahim. Fa'akulu mongko ngendika sapa ingsun masalan halih upamane ngendikane lau istinjaita lamun istinja sira utawa sesuci sira bil yumna kelawan tangan tengen jawabe lau fakot kafarta mongko teman-teman kufur siro utawa ngufuri siro nikmatal yadaini ing nikmate tangan loro. Ingsun ngendika lamun siro iku sesuci, baik sesuci iku sangka hadas, sesuci sangka buang air kecil utawa buang air besar. Anggenipun sesuci gunakake tangan tengen mongko sira iku wis ngufuri dhateng nikmate tangan loro. Awake kita cewek utawa wiwik nganggo tangan tengen iku termasuk wis ngufuri nikmate tangan kala wau. Sebab boten tugase tangan tengen didamel Gusti Allah damel istinja. Nek istinja nggih kedaya tangan kiwa baik iku istinja sesuci saking BAB utawa buang air kecil nggih kedah ngangge asta ingkang kiwa kok nggunakake anggenipun sesuci nggunakake tangan tengen iku termasuk wis ngufuri dhateng nikmate tangan loro.
id khalaqa krana wis ndadekake sapa Allahu Gusti Allah laka maring sira ndadekake al yadaini ing tangan loro wa ja'ala lan wis ndadekake sapa Allah ihdahuma ing salah swijine yadaini aqwa ingkang luwih kuat minal akhari tinimbang saking kang weneh. Keranten Allah wis ndadekake maring sira, Allah ndadekno menungso diparingi tangan kalih. Lan Allah ndadosaken salah satu dari tangan kalih menika wau wonten sing didamel dening Gusti Allah luwih kuat daripada tangan ingkang tengen. Tangan ingkang kuat inggih menika tangan kiwa, tangan ingkang akhir inggih menika tangan ingkang kiwa. Sing kuat inggih menika tangan sing tengen. Mulane sing tengen niku termasuk aqwa, luwih kuat minal akhori tinimbang saking kang weneh yakni tangan kiwa. Ya fastahaqqa mongko amrih ngekhai kono apa al aqwa tangan kang luwih kuat bimazidi rujhanihi kelawan nambahi unggule al aqwa fil ghalibi ing dalem kafarae utawa ing dalem kebiasaane diunggulno at-tasyrifa ing den mulyaake wa tafdilalan den utamaake. Mulane tangan tengen iku sing luwih kuat, tangan tengen luwih berhak. Fastahaqqal aqwa, tangan tengen iku luwih berhak diunjukake, ditambahi keunggulane ing dalam kebiasaan inggih menika dipun mulyaake utawa dipun utamaake. Apa tugas tangan tengen? Itu yang menjadi tugas tangan tengen iku digunakake, dimanfaatake. Tangan tengen ku kanggo apa kabeh iku termasuk mulyakno tangan tengen, ngutamaake tangan tengen. Niku selalu bimazidi, ditambahi keunggulane, bimazidi rujhani, dipun tambahi keunggulane, dibuktekno tugas tangan tengen ku napa, dibuktekno diwujudno iku padha karo nambahi keunggulan tangan tengen ngerekno tangan kiwa. Wa tafdilun nakisi lan utawi ngutamaake an-nakisi kang kurang iku utulun ngaleh anil adli saking sifat adil. Tafdilun nakis nggih awake kita ngurangi kemuliaane tangan tengen. Janjane tangan tengen nggih mundhut sesuatu nggih madang nggih dahar mendhet mushaf damel taat untuk mendorong beberapa taat nganggo tangan tengen ning ngurangi keutamaane tangan tengen disuto. Tafdilun nakis ngurangi keutamaan kanggone tangan tengen dikurangi. Janjane mengambil sesuatu kudune tangan tengen dikurangi paedahe tangan tengen, berarti tafdilun nakis ngurangi kemuliaan atau keutamaan. Nah, wong wis ngurangi keutamaan kemuliaan adalah udulun anil adli. Piyambakipun wis berpaling, wis mungkur, wis pindah saka keadilan. Janjane nek nggunakno tangan tengen sing sak mestine dia sifat adil, duweni sifat adil. Berhubung tangan tengen keutamaane dak dikanggokno jenguk muskap tangan kiwa, berarti dia pindah utulun ngaleh, utulun berpaling anil adli saking keadilan. Lan pun ngantos kita nggunakake ngandalno tangan kiwa, madang tangan kiwa, jenguk mushaf, jenguk Quran tangan kiwa, ngunjuk mendete tangan kiwa. Berarti tafdilun nakis pun nyuto keutamaane utawa kegunaane asta tengen. Lah ngoten niku utulun anil adli, piyambakipun wis berpaling dari sifat adil. Wallahu utawi Allah iku la ya'muru ora perintah ngono sapa Allah illa bil adli kejaba perintah kelawan adil. Gusti Allah tidak pernah perintah berpaling utawa mungkur kecuali Allah iku perintah kelawan adil, kecuali Allah perintah kelawan jejeg.
summa wahawiju nuli ngajatake ka ing sira sapa man zat atau kang paring kono sapa man utawa zat ka ing sira paring al yadaini ing tangan loro. Anane Gusti Allah paring dhateng kita sedaya diparingi asta kalih ku duweni tugas piyambak piyambak sing tugase mulya, sing tugase utama yakni tangan tengen nggih digunakna sing mestine apa tugas tangan tengen, sing tangan kiwa digunakake nggih apa semestinya tugase tangan kiwa. Lane teng mriki Allah wis ngajatake Gusti Allah membutuhake sehingga Allah kersa paring nyang kawula diparingi asta kalih yakuwi mau ila amalin maring pira-pira ngamal atau pira-pira penggawean ba'duha kang utawi sawenehe amal iku syarifun kang mulya contone ka akhdil mushafi kaya dene njipuk mushaf kaya dene njipuk Al-Qur'an. Nek ngusnatan niku wau Gusti Allah ndamel asta kalih. Bukan berarti asta kalih bebas dari beban. Asta kalih niku ditugas masing-masing ila amalin maring pira-pira tugas, maring pira-pira penggawean. Gusti Allah gawe tangan ku ana kanggone. Ila amalin enten tugas-tugas sing dilaksanakno tangan kalih kala wau, sebagian dari amal kala wau ana sing mulya, sebagian tugas dari tangan itu ana sing ina. Contone tugas yang mulia dari tangan nggih menika ka akhdil mushafi kaya dene njupuk Al-Qur'an kedahe asta tengen niku nggih kabeh niku wonten adabe, kabeh niku wonten tata kramane. Wa ba'duha lan utawi sakwenehe al-a'mal atau a'mal iku khasisun kang asor contone kaizalatin najasati kaya ngilangi najis inggih menika tugase tangan kiwa kanggo ngilangi najis iku tangan kiwa awake kita bakto pipis bakto BAB tugase tangan kiwa sing asta tengen ngecurke toya sing asta kiwa tugas bersihno kubul utawa tubur niku tugasé tangan kiwa aja dialihkan tugas sing tangan tengen gawe ngilangi najis sing tangan kiwa bijinguk mushaf iku berarti utulun anil adli dia sudah berpaling dari keadilan. Sebab napa tugasé tangan kiwa didamel Gusti Allah wa ba'duha khasisun dia mempunyai tugas sing asor nggih menika kaizalatin najasati kanggo ngilangi najis. Nalikane kita istinja baik buang air kecil maupun buang air besar kita kedah gunakan asta ingkang kiwa iku minangka tugas sing khasisun sing asor. Fa idza khatta mongko ing dalem nalikane njupuk sira al mushafa ing mushaf utawa Al-Qur'an bil yasari kelawan tangan kiwa wa azal talan ngilangi sira an najasata ing najis bil yumna kelawan asta tengen ya faqad khososta monggo teman-teman wis ngususna sira asyarifa ingkang mulya bima kelawan barang-barang huwa kang utawi ma iku khosisun kang asor. Nalikane kita nalikane sira iku njupuk mushaf oleh njupuk mushaf oleh njupuk Al-Qur'an kelawan tangan kiwa lan ngilangi najis malah keten nganggo tangan sing tengen mongko awake dhewe berarti wis ngususno tugas tangan sing mulya ditibakno nang tugas sing asor. Lah iki jenenge udulun anil adli wis berpaling utawa ngalah utawa pindah saka keadilan. Sebaliknya janjane tangan tengenku damel mendhet mushaf sing kiwa kaizalan tin najasati kanggo ngilangi najis malah dibalik sing tangan tengen dingge ngumbah najis ngresiki najis
tangan kiwa damel mendhet mushaf iku termasuk udulun anil adli, awake dhewe berpaling saka sifat keadilan. Berarti awake dhewe ndak duweni ora duweni sifat adil. Keranten napa? Faqad khasasta asyarifa bima huwa khasisun, sing sak mestine tangan tengen nggih pira-pira penggawean sing mulia malah didunke derajat tinggi melakukan sesuatu sing ino. Lah iku jenenge mun ngususake tugas yang mulia didunno ngene tugas ingkang asor. Ya faqadatta mongko nyuda sira min haqqihi sangking hae syarif wa dolan talan ngani ngoyo sirahu ing syarif wa adal talan ngaleh sira anil adli saking keadilan. Kok kapan awake kita sesuci gunakna tangan tengen njupuk al-mushaf kelawan nganggo tangan kiwa, monggo awake dhewe wis nudo sangka hae tangan tengen tugas-tugas yang mulia, tur awake dhewe termasuk kegolong-golongan wis ngani ngoyo dateng asta tengen janjane nyekel gawean sing mulia malah ditugasno ngene gawean sing asor. Nek wis ngono kuwi mau wa adal ta'anil adli, sira iku wis berpaling saka keadilan. Wa kadzalika lan kaya mengkono-ngono faqad khasasta idza basaqta ing dalem nalikane ngidu sira masalan halih upamane fi jihatil kiblati saking arah kiblat au istaqbalta utawa amrih madhep sira ha ing kiblat fi qadail hajat ing dalem nekani hajat ya faqad kafarta mongko teman-teman wis ngupuri sira nikmatallahi ing nikmat Allah taala maha luhur sapa Allah fi khalqil jihadi ing dalem dadekake pira-pira arah wa khalqi saatil alami lan dadekake jembare ngalam. Semantun nugi qad khasasta asyarifah, awake dhewe wis berpaling saka keadilan. Contone kaya dene nalikane sira iku ngidu ing dalem arah kiblat, ngidu didokno nang arah kiblat ngilen utawa amrih madhep kiblat nalikane kita hajat BAB utawa buang air kecil, monggo awake kita termasuk wis ngufuri dhateng nikmat Allah ing dalem anggenipun Allah dadekake pinten-pinten arah ing ngufuri dhateng nikmat Gusti Allah anggenipun Allah dadekake jembare ngalam donya. Ngalam donya iku digawe jembar dening Allah. Ngalam donya arah iku ora mung kiblat tok lho, kok mesasaten buang air besar madhep ngilen utawa mengguri kiblat pipis madhep ngilen. Nah niku termasuk wis ngufuri dhateng pinten-pinten arah sing didamel dening Allah, wis ngufuri dhateng jembare ngalam donya. Ngalam donya ku jembar, arah ora kulon tok, ana kidul, ana wetan, ana ler. Kok dadak pipis madhep ngilen, hajat madhep ngilen utawa ngungkuri kiblat iku termasuk wis ngufuri dhateng pinten-pinten arah sing pun didamel dening Gusti Allah, wis ngufuri dhateng jembare ngalam donya. Donya ku jembar tak rupek, ora kulon tok kok. Kecuali pipis madhep ngulan nang jero kamar mandi wis enten aling-alinge tembok. Lah niku kenging nggih. Enten awake dhewe pipis madhep ngilen iku ning jero kamar mandi iku boleh, sebab napa? Mun enten aling-alinge, mun enten dindinge tembok. Lah pipis ning sawah, ning ora-ora, ning dalan padane arah kan mboten kiblat tok, kok tanpa dikei aling-aling kok agar ngatur teng kiblat iku napa nguburi dhateng kiblat, ngufuri dhateng pinten-pinten arah. Lha niku ampun salah paham. Lah apa mau kamar mandi niku klosete niku madhep ngetan ngulon pripun, Pak? Oh, ngoten niku dijawab dengan kitab fikih boleh saja, sebab napa? Teng mriku pun enten satire, pun enten dinding, pun enten tembok. Lah berarti kenging. Lah iku nek ning ora-ora
awake kita makan kasar kadang kerja tempat napa sabin. Lah iki hati-hati niki aja ngger madhep ngilen. Pipis utawa berak aja madhep ngilen utawa ngungguri kiblat. Balik napa dipun terangaken dengan kita fikih raketan telecer siji raketan ceblok kok kok nomburimu iku minangka adat aling-aling pun sah mun kenging. Ya Allah kula badhe hajat iki ceblok iki minangka tangga aling-aling kula tak tunjukke nduk arah kula niku kula plek tunjuk nombon kenging. Lho niku nak teng sabun teng ora-ora. Lho wonten carane. Nah teng griya pripun? Klosete madhep ngetan ngulon. Lah hajate ngungkuri kiblat kenging setempen enten dinding pun enten tembok pun enten aling-aling kecuali nang tempat yang terbuka. Wonten tempat yang terbuka kudu awake kita napa njejerke telecer minangka satir minangka dinding anggapen ku dinding. Ngoten ana tata carane. Li'annahu krana temen setune Gusti Allah ku khalaqa ndadekake sapa Allah ndadekake al jihadi ing pira-pira arah litakuna supaya ana kunapa jihadun ana iku muttasi'a kang ngemot ka ing sira kang ngemot kunapa jihadun ka ing sira fi harakatika ing dalem obahira. Keranten napa kok awake dhewe ngupuri dhateng pinten-pinten kiblat, pinten-pinten arah, keranten napa kok awake dhewe ngufuri dhateng anggenipun dadosake jembaring alam donya. Gusti Allah niku ndadosake pira-pira arah supayane napa? Supayane awake kita gerak iku bebas, nggih. Longgar dijembarke dening Gusti Allah supayane fi harakatika muttasi'aka ndadekno jembar gerake awake kita arep hajat madhep ngidul, arep madhep ngetan, arep madhep ngalor, kersane jembar, kersane longgar. Mulane Allah ndadosake pinten-pinten arah mboten namung setunggal tapi pinten-pinten arah supaya gerak kita longgar utawa jembar. Muttasi'aka fi harakatika dijembarno dening Gusti Allah. Kok isih madhep ngilen hajate tanpa dikek satir, tanpa dikek aling-aling, ku termasuk ngufuri arahe kiblat, ngufuri arahe jihadun pinten-pinten arah. Yen ndak sawah ya awake dhewe lecerno trecer kalih narangno dikek sak, narangno dikek satir tapeh napa sarung minangka aling-aling. Lah niku nakandalikan kita nekani hajat pun enten satir posisi membelakangi kiblat pun boleh sebab pun enten satir. Niku dipun terangake teng kitab fikih ngoten niku tata carane. Wa qasama lan bagi kuna sapa Allah al jihadi ing pira-pira arah dibagi ilama maring barang-barang lam yasrifu kang ora mulyaake sapa Allah ha ing napa jihadun. Wa qasama lan bagi kuna sapa Allah al jihad ing pira-pira arah ilama maring barang-barang la yasrifu lam yasrifu kang ora mulyaake kuna sapa Allah ha ing jihadun wa ilama lan maring barang-barang sarrafa kang mulyaake kuna sapa Allah ha ing jihadun bi anwa doa kelawan yen toh nyelehake kuna sapa Allah bi anwa doa kelawan yen toh nyelehake kuna sapa Allah fi ing dalem jihadun nyelehno baitan ing Baitullah adhofa kang nyendhekake sapa Allahu ing baitun ila nafsihi maring date Gusti Allah istimalatan krana nyondongake likol bika maring ito ati ira istimalatan krana nyondongake likol bika maring ati ira ilaihi maring Allah. Dados Gusti Allah ku mbagi pinten-pinten arah. Ana arah kidul, ana arah kulon, ana arah wetan, ana arah lor. Iku dibagi dening Gusti Allah. Ana ila malam yasrifuha wa ila ma sarrifuha sarrafaha. Ana kalane arah iku sing ora dimulyakno dening Gusti Allah lan ana kalane arah iku dimulyakne dening Gusti Allah. Ndi rupane arah sing dimulyakno dening Allah?
teng arah kiblat mriku, teng arah maghrib mriku, arah kilen mriku Allah napa nancepake nyelehake Baitullah, nyelehake Ka'bah sing minangka dadi kiblate wong Islam sak donya. Nalika kita nyembah madhep marang Allah, madhep kiblat supaya napa Gusti Allah damel Ka'bah, damel Baitullah iku minangka Allah ku nyendhekake nang ngene ndate. Kenapa kok Allah ku damel Ka'bah dadi kiblate wong Islam sak donya? Nalikane salat kok madhep kiblat teng mriki in adzafahu ila nafsi. Gusti Allah ku nyendhek nang ngene ndate supaya napa wong sing do nyembah nyang kersane Allah hatine gen condong. Istimalatan gen condong, gen seneng atine ndoyong nang ngersane Gusti Allah. Bukan berarti salat ku madhep kiblat terus atine eling Ka'bah, eling Baitullah tok, mboten. Iku mung hanya napa rabithah. Nggih, mung hanya rabithah madhep kiblat ku rabithah, tapi atine awake dhewe madhep nyang kersane Gusti Allah. Anane Allah gawe Ka'bah teng mriku arah kiblat supaya nyondongno atine kawula, disendhekno nang dadi Allah ngencondong atine ilahi maring Gusti Allah, condong madhep nang Ka'bah terus. Mulane di dalam bimbingan thariqah rabithah niku wonten 3, rabithah wajib, rabithah harus, rabithah sunnah. Lho niku wonten 3, rabithah wajib, rabithah harus, rabithah sunnah. Rabithah wajib kaya dene wong salat wajib madhep kiblat. Jadi ada kesinambungannya. Rabithah wajib kaya dene wong salat wajib madhep kiblat. Atine condonge madhepe nang ngarsane Allah, dhahiriyae tata carane madhep kiblat. Rabithah harus kaya dene salat berjamaah anu te makmum datang imam, harus makmum iku nalikane salat harus ikut imam. Rabithah sunnah menika rabithah seorang murid terhadap guru murside, kita harus rabithah ada kesinambungan karo gurune, irtibatul arwah wal qulubi, kesinambungane pira-pira nyawane si murid nang ngene wal qulubi lan kesinambungane pira-pira ati nang ngene guru murside, tawajuh madhep nang gurune. Nek wis madhep nang gurune bonceng mawak nang gurune terus bablas budal nang kersane Gusti Allah. Lho niku rabithah sunnah, madhep nang gurune tawajuh, nek pun ngoten niku bablas ruwe nggih munggah sowan nang ngersane Gusti Allah. Cukup sampai sak rampunge wiridan, sak rampunge dzikir madhep mbayangno wajah gurune wae. Iku damel bonceng awake kita, tawajuh kita nek wis ngoten bablaske Gusti kula madhep budal dateng panjenengan Gusti. Lho ngoten kaya dene kiblat niku rabithah wajib nggih madhep kiblat. Ning aja manteng atine sampean ku madhep kiblat eling Ka'bah terus mboten mantenge ning ngersane Gusti Allah. Mulane teng mriki aghafahu ila nafsi, Gusti Allah nyendhek nang ndate supaya menapa kawula sudah nyembah nang Allah gen istimalatan, gen condong, gen gandrung, gen rindu atine ndoyong nang ngersane Gusti Allah. Tidak ada lain sing dideleng nggih menika ndeleng dateng wajhul karim Gusti Allah. Liyataqayyada supaya dadi ketalenan bihi kelawan Baitullah apa kalbuka ati ira, ngen supaya apa terikat hati kita. Nek wis ditaleni hati kita tidak nginger-nginger, orang nginger saka kiblat, orang nginger saka Baitullah, manteng dhahiri awake dhewe. Lho iku narikane salat kon manteng, atine manteng, boten khusuk dhahiriyae. Kenapa? Liyataqayyada bi kok kalbuka ora wajhuka. Mulane nalika kita salat madhep ngulon plek, wajahe noleh titik plek, boten napa-napa, sing penting saat ini ora nginger saka kiblat. Hanya sekedar sithik plek, gerak wajahe noleh ngalor sithik to ngidul, boten napa-napa, boten sing penting boten gerak noleh saat ini nginger ke kiblat. Nek wis nginger sak kiblat sak ngene iki boten sah, nggih. Boten kenging. Kenapa kok kalbuka? Lho, aja sampe atine nginger, atine saka kiblat manteng ke. Mulane rabithah wajib iku wajib madhep kiblat.
Wadene Rabita harus kaya dene haruse makmum harus ikut anut gerak-gerike imam ngolah ngalahe rukun syarat rukune salat anut gerak-gerake imam. Fayatakoya dalam mongko dadi ketalenan bisa babihi kelawan sebab takoyada apa badanuka badan ira fitil kal jihadi ing dalem mengkono-mengkono arah ala hayatis sabati ing atase tingkah tetep wal wikori lan jatmiko utawa anteng. Keranten apa kok kapan wong kuwi nalikane atine wis manteng nang kiblat dengan sebab atine wis ditaleni dengan kiblat mongko ndadekno sebab jejeke awak tetepe awak antenge awak nggih nderek melu khusuk sebab atine wis ditaleni ada kaitan dengan Baitullah maka badannya kan tetap jatmiko tetap anteng nderek melu tenang. Nah atine kok goyah salat gak madhep rono madhep gawean madhep tugase orang madhep pinter ngeling gaweane rontong ketok lagi goyah hati pun nak goyah badan kita nggih nderek mboten fokus nalikane kita madhep yang ngersane Allah so atine wis goyah wis noleh tak madhep kiblat badan pun nderek goyah ketalenane ati dateng Baitullah ndadekno sebabe ketalenane badan anut nderekno ati nderek anteng wikoron dadekno anteng utawa jatmiko. Ida abatta ing dalem nalikane nyembah sira Rabbaka ing pengiran ira supaya napa nalikane kita nyembah dateng Gusti Allah ketetepan anteng ketetepan jatmiko sebab ati wis ditalini dengan Baitullah lah awak iku minangka anut dateng ati dadekno awak iku nalikane salat dadekno sebab khusyuk sabatun wal wikor tetep anteng ikulah tata carane kita nyembah dateng Gusti Allah wa kadzalika lan kaya mengkono-ngono bagi ingko samat kabagi kono apa afaluka pira-pira penggawe ira semanten ugi boten namung arah ingkang dipun bagi-bagi dening Gusti Allah bahkan pira-pira penggawene awake kita nggih wonten bagian-bagiane masing-masing ilama maring barang-barang hiya kang utawi ma iku syarifatun kang mulya contone kataati kok dene pira-pira taat terus tugas-tugas kita perbuatan-perbuatan kita nggih kabagi-bagi kabagi-bagi ana sing duweni tugas mulya kaya dene pinten-pinten taat marang Gusti Allah wa ilama lan maring barang-barang hiya kang utawi ma iku khosisatun kang asor contone kaqodil hajati kaya dene nekani hajat wa ramyil busaki lan buang itu niku termasuk tugas-tugas sing asor penggawe-penggawe kang asor wonten tugas-tugas sing mulya nggih menika kataati kaya dene pira-pira taat lan dene tugas awake kita sing asor kaqodil hajati wa ramyil busaki kaya dene nekani hajat utawa BAP utawa buang itu fa idza ramaita monggo dalem nalikane buang sira busaka ing itu ira ila jihadil kiblati maring arah kiblat ya fakot dalam monggo teman-teman ngani kaya sira ha ing jihadul kiblat wa kafarta lan ngupuri sira nikmatallahi ing nikmat Gusti Allah taala maha nur sapa Allah alaika ing atas sira biwatil kiblati kelawan oleh nyelehake kiblat allati kang wa biwatiha iku kelawan nyelehake Ka'bah utawa kiblat kamalu ibadatika utawi sempurnane pira-pira ibadah ira kamalu ibadatika utawi sempurnane pira-pira ibadah ira lamun sira iku ngguwa itu anggenipun ngguwa itu madhep kiblat
nanggone arah kiblat mongko awake kita bersajat teman-teman wis ngani kaya dateng arah kiblat. Terus awake kita pun ngani kaya dateng nikmati Gusti Allah. Wong ngupuri dateng nikmati Gusti Allah. Sing kono arah kiblat iku terletak ana Baitullah. Nggih. Terletak ana Baitullah nang arah kiblat kala wau. Dengan adanya awake dhewe nyelehno mantengno atine nek kiblat iku minangka sempurnane pira-pira ibadahe awake kita sedaya. Mulane kabeh ana tata carane sing anggota tangan ya tugas anggota tangan kanggo taat, tugas-tugas yang mulia wetene tangan kiwa nglampahi tugas-tugas yang ngasar kaya dene buang itu, kaya dene nekani hajat, kaya kaizalatin najasati kaya dene ngersiki utawa ngilangi najis. Aja terbalik jenguk mushaf tangan kiwa malah gua najis tangan itu termasuk ngufuri nikmati tangan kalih. Luwih-luwih nek kita dahar iku kebanyakan awake kita leno madang nyendok tangan dasar yang gini pun dahar ana lawai kerupuk nek nyekeli asta kiwa. Lah nalikane ngemplok kerupuk kanggo tangan kiwa awake dhewe niku leno termasuk niku nggih. Walaupun nyekeli tangan kiwa kerupuk dipindah tangan cokot tangan ngangge asta tengen cendoke selehno. Aja kok sing tengen nyekel cendok damel dahar sing kiwa nyekeli kerupuk ngemplok kerupuk nggih asta kiwa berarti awake dhewe wis tasabuh karo setan. Pontah awake kita nalikane teng sekolah madrasah nate dipun ulang akhlaqul banin. Setan itu nek dahar nek ngunjuk nganggo asta kiwa. Kok awake dhewe mangan nek daharan nek ngunjuk nyekel gelas asta kiwa berarti menyerupai dengan setan. Berarti kembarane setan. Mulane ampun dibiasakan. Kerupuk niki nggih dipindah nang asta tengen. Cendoke salehna tangan tengen kerupuk diemplok. Ampun kok sing tengen kalau cendok sebuah kerupuk pleng-pleng ngangge asta kiwa berarti pun awake dhewe menyerupai setan. Sebab setan ku nak ngunjuk asta kiwa nak mangan nganggo tangan kiwa. Semanten iki wong nyebur menyerupai niku ya fawa minhum menjadi golongan setan juga. Nggih, hati-hati niki. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono faqad dalam taha idza lapista ing nalikane nganggo sira khuffaka ing muzahira fabtada mongko ngawitono sira mongko ngawiti sira bil yusra kelawan tangan bil yusra kelawan sikil kiwa faqad dalam ta mongko teman-teman ngani ngoyo sira li annal khufata karena temen muzah iku wikayatun ngreksa lirijli maring sikil falirijli mongko iku tetep kudu sikil fihi ing dalem muzah hadun utawi bagian. Mulane wal bidayatu lan utawi ngawiti iku fil hududi ing dalem biro-biro bagian iku yang bagi prayoga apa andakuna yen to ana kuna bidayah ana iku bil asrafi kang luweh mulya. Dan iki kenten babakan muzah kasut kaki ana kalane zaman biyen nang Arab niku sepatu kulit ngiras dinggo tak sah nyopot nalikane sholat cukup dibasuh untuk hiriahnya muzah nggih saged. Lah iki nalikane awake kita nganggo muzah nggih. Kasut kaki. Fabtada tabil yusra kok awake dhewe nganggo diawali dengan tangan sikil sing tengen sing dienggo muzah faqad dalam tah mongko teman-teman awake dhewe wis ngani ngoyo dateng muzah kalau wau to sikil sing diawiti dengan kiwa riyen niku wau. Li annal khufa wikayatun lirijli keranten muzah itu digawe kena krana kanggo melindungi sikil wikayatun kanggo ngreksa nglindungi sikil palirijli fihi hadun maka kaki iku pun duweni bagian
Mulane wal bidayatu fil hududi yang bagi antakuna bil asyraf la ngono. Sikil kuwi ndune bagian. Mulane kawitana pira-pira bagian kuwi prayogane yen toh diawali dengan yang mulia rupane sikil sing tengen dhisik walaupun nganggo muzah iku tata kramane nggih sikil tengen riyen. Sikil tengen kabeh niku wonten tata kramane. Lah kira-kira sampean ajeng mlebet teng masjid kira-kira sikil kiwa riyen apa tengen? Kalau kita masuk ke masjid didahulukan masuk kaki ingkang tengen rumiyin melangkahkan kaki mlebet masjid. Tapi nenggone WC, nenggone toilet, masuk toilet didahulukan kaki yang kiri lho. Ana tata carane kok, nggih. Bahkan ngomuzah pun ada caranya. Didahulukan seperti asta tengen kalau mau ya tangan tengen di yen nembe sikil tengen yen nembe sikil ingkang kiwa. Kok kapan awake dhewe diwinake sikil sing kiwa monggo awake dhewe ngani ngoyo nggih dateng sikil kiwa kala wau. Ranten sikilku ya duweni bagian lah muzah ku kanggo melindungi sikil kala wau. Lah nalikane kita ngawiti dari beberapa bagian kala wau saene diawali dengan al-asyraf nggih anggota sing luwih mulya nggih menika anggota sing tengen rupane sikil tengen digone muzah dhisik nembe sikil ingkang kiwa. Fa huwa mengkotawi antakuna bil asyraf iku al-adlu sifat adil wal wafa'u lan nuhoni bil hikmati kelawan hikmah. Kok kapan awake dhewe nganggo muzah didahulukan dengan kaki yang kanan dan diakhiri dengan kaki yang kiri monggo awake dhewe ketatrapan sifat adil tur awake dhewe nyempurnakno hikmah utawa nuhoni hikmah. Ampun diwale nggih nganggo muzah sikil kiwa sik nembe tengan. Semanten ugi kados mlebet masjid iki didahulukan mlebet masjid sambaran sing tengen riyen. Nek mlebet WC kaki yang kiri riyen lho niku ana tata kramane ana adabe. Kok kapan awake dhewe mendahulukan sing luwih utama rupane anggota sing tengen fahuwa al-adlu mongko awake dhewe wis keturunan sifat adil wal wafa'u bil hikmah lan pun nyempurnakno dhateng hikmah. Wa naqiduhu lan utawi merlawani al-adlu wal wafa' iku dzulmun ngani ngoyo wa kufranun lan ngufuri nikmat. Kok kapan awake dhewe bertentangan berlawanan mendahulukan sing kiwa ngarek sing tengen berarti napa wa naqiduhu dzulmun termasuk awake dhewe berbuat ngani ya tur ngufuri dhateng nikmat sing pun didamel dening Gusti Allah. Nggih sakwalike wa naqiduhu dzulmun tapi perlawanane sifat adil nggih menika dzulmun kala wonten berbuat ngani kaya yen pancen awake dhewe nganggo muzah mendahulukan kaki yang kiri ngerekna sing kaki sing tengen termasuk awake dzulmun wa kufranun dolim tur ngufuri dhateng nikmate sikil anggenipun damel Gusti Allah. Lini amatil khufi maring nikmate muzah warid jenilan nikmate sikil. Kok kapan awake dhewe merlawani sifat adil lan wafa'un bil hikmah termasuk awake dhewe napa ngufuri dhateng nikmate muzah lan ngufuri dhateng nikmate sikil. Wa hadza lan utawi iki naqiduhu indal arifina ing dalem gue pira-pira wong sing padha makrifat kabeh iku kabiratun dosa gedhe. Mulane nek wong sing ahlul makrifat, wong sing arifin, wong sing weruh kok awake dhewe nganggo muzah kok kaki yang kiri dulu iku bagi wong sing ahlul makrifat awake dhewe pun dosa gedhe. Sebab napa ngani kaya dhateng nikmate ngani kaya dhateng muzah terus ngani kaya napa ngufuri dhateng nikmate sikil termasuk kabiratun direken dosa gedhe. Wa in sama lan senajan wis ngarani hu ing hadza rupane mendahulukan nganggo muzah kelawan sikil tengen monggo sing ahli pakih iku makruhan ing makruh
tapi nek mungguh wong sing ahlul ma'rifat adalah kabiratun dosa gedhe. Senajan wong ahli fikih ngarani nganggo muzah sikil kiwa iku makruhan, makruh sesuatu sing ora disenengi dening Gusti Allah. Hatta anna ba'dhum sehingga temen setuhune arifin iku kana ana kono sapa ba'at ana iku kot jamaah teman-teman ngumpulake sapa ba'at akroran ing pira-pira taker minal khintati saking gandum wa kana lan ana kono sapa ba'at ana iku yata sedekah sedekah kono sapa ba'at biha kelawal ikraran fasumilah mongko den takoni kono sapa ba'at an sababihi saking sebabe jamaah ikraran dijawab dening ba'at faqala mongko jawab sapa ba'at lapistu nganggo sapa ingsun almadasa ing telumpah atau sandal marrotan ing dalam siji ambanan fabtada tu mongko ngawiti sapa ingsun birijlil yusra kelawan sikil al yusra kang kiwa sahwan krana lali. Niki sebagian wong sing ahlul makrifat iku nalikane piyambake ngumpulake pinten-pinten taker sangka gandum wis naker cek naker neh naker cek naker meneh sak sampunipun naker pinten-pinten taker sangka gandum kala wau terus piyambake pun tundum gandum kala wau disedekahno. Wonten sebagian tiyang tanglet dateng Mbak Ndul Arifin kala wau. Lho, kenapa kok kowe nglumpuhno pira-pira taker saka gandum bar ndok nglumpukno kok ndok sedekahno ndok tundumno? Dijawab dening Ba'at, aku nganggo sandal iku tak awiti nganggo sikil kiwa ning ing halih aku pas nganggo sandal iku pas ngepasi posisi lali. Lali wae iku janjane kan untuk pengapurane Allah. Ya semono saking ngati-ngatine Ba'dul Arifin nganggo sandal diawiti dengan sikil kiwa ditebusi nganggo sedekah pinten-pinten taker gandum nggih nebusi kesalahane ning krana lali. Lho niku wong sepuh mbiyen sampe ngati-ngatine kala wau. Nah awake dhewe nganggo sandal wis ora etungan kiwa bolak-balik sedak ana tebusan dak ana. Gara-gara kirang wiro ini kalau mau nama sing wiro itu menanan nama sing ngati-ngati ngawiti nganggo sandal atau muzah kelawan sikil tangan niki wadene wong sing Ba'dul Ma'rifat atau Ba'dul Arifin piyambakipun nganggo sandal kiwa posisi lali monggo dheweke naker pinter-pinter taker gandum sing ditum-tumno disedekahno nggih nebusi kesalahane dalam tingkah keadaan lali kalau wau. Fauritu mongko ngarepake sapa ingsun anu kafira ing yen toh nglebur sapa ingsun ing labistu bis sedekati kelawan sedekah. Aku duweni sejo, aku duweni karep yen toh kesalahanku lewat aku ngetokno sedekah dilebur dihapus dening Gusti Allah, aku keliru nganggo sandal tak awali dengan kaki yang kiri. Ngati-ngatine sampai dugi semanten. Summa al-na'am yo dosa gedhe, na'am yo kabirah al-faqihu utawi wong kang ahli fikih iku layak diru ora mampu kuno sapa al-faqih ala tafkhimil amri ing atase ngegongake perkara siji fi hadhil umur ing dalam iki-ikilah pira-pira perkara li annahu krana temen setuhune al-faqih iku miskinun wong miskin. Nek wong sing ahli fikih piyambakipun iku ora mampu ora kuwasa yen toh dhewekne ngekono siji perkara wae saking pinten-pinten perkara keranten wong alim fikih iku miskinan patut dikasihani termasuk dene wong miskin kurang tata krama kadang kurang pengertiane kurang wira ini patut dikasihani dalam arti jenenge
keliru ning dalam posisi pancen ora patek ngerti iku termasuk oleh pengapurane Gusti Allah. Miskinun patut dikasihani atau miskin. Nek kon ngekumo siji perkara kok sepupu kaya dene sing Ba'dul Arifin wong ahli fikih dereng mampu nggih layak tiru. Ngekumo siji perkara wae dari pinten-pinten perkara wae layak tiru ora mampu. Tidak kemampuannya wong sing napa ahli fikih iku miskinun nggih tetep patut dikasihani sebab dekne miskin to kekurangan pengertian juga bisa nggih kekurangan biro ini juga bisa mulane patut dikasihani wong ngono kuwi mau oleh pengapuran Gusti Allah gara-gara kekurangan pengertiane kalau wae yen pancen awake dhewe sing ngaji niku sing ngerti kok jarak. Nah niki jarak berarti kata sing kula terangke kala wau menyerupai kelakuane setan ngawiti mangan ya tangan kiwa mendet unjukan ya tangan kiwa nganggo pakaian ya tangan kiwa. Setan iku nek nganggo klambi lengan nganggo kliwose nggih nganggo celana kok kiwose nganggo piye mendahulukan anggota yang tengen dulu nggih ingkang anggota tengen yen ora tasabuh yen ora serupa kelawan tindak lakune setan. Bismillahirrahmanirrahim. Bala ya layak tiru bi islahil awami kelawan bagusake wong awam. Agek wong ahli fikih kon ngegumno perkara siji wae layak tiru dak mampu. Bala ya layak tiru meneh apa meneh kon dandani kebagusane pira-pira wong awam. Wong bodoh-bodoh kados awake kita niku wong awam. Apa meneh wong ahli fikih kon dandani bi islahil awami bagusake ngono wong awam. Boten bidangi wong sing ahli fikih. Sing bengkeli wong sing awam ki ana bengkele dhewe ana tugase. Kata Imam Ghazali niku termasuk bengkel. Bengkel wis nampa tugas kanggo gurune. Imam Ghazali, aku wis tuwa. Kerjaanku gawe aku tutupno awakmu. Aku wis sepuh. Lan apa guru tugas jenengan mangke kula tugekake tugas jenengan. Tugasku ku matri manci-manci sing do bolong, dandang-dandang kendil sing do bolong kuwi tugasku. Sing do bolong-bolong kuwi patrenono Imam Ghazali. Jenenge murid ingkang bagus sendika dawuh apa sing didhawuhna gurune nggih sendika dawuh guru tugas jenengan kula sing tugekke. Lho niki Imam Ghazali. Wis dadi wali cah guru meh karo gurune adike. Tutugasi gurune jenenge ciri-ciri murid bagus takdim karo gurune nggih. Sendika dawuh wis didhawuhna gurune kon nguras WC-ne gurune adike sampai 40 hari nembe rampung. Nggih sendika dawuh lho Imam Ghazali selulup nang WC 40 dina. Kepengin entuk ilmu sing berkah, kepengin entuk ilmu kewalian. Hakikate napa kok kon selulup nang jero bletokan nang tenjo. Awake dhewe nalikane luru ilmu di hadapan guru luwih ngasor dadi wong sing ngasor dadi wong sing ilo luwih haji daripada tenjo niku nglambangi dateng kita mau kepen hasil ilmu di hadapan guru nek wani ngasor wani ilo luwih ilo daripada tenjone kotoran kalau mau seluruh Imam Ghazali njero kotoran 40 hari sasampunipun rampung tengok ngresiki WC-ne gurune Imam Ghazali lho carane ngresiki dak ngono kuwi Imam Ghazali lah napa guru tasik keliru kula iya kurang resik kae sing kono resik jaga bres kabeh kae lah niki napa entek ngosoki kula jenggotmu sing dawa potongan Imam Ghazali rela mahkota seorang sufi Imam Ghazali jenggotnya panjang ditugel demi takdim karo gurune nggih ngosoki WC-ne gurune jenggotnya Imam Ghazali dipotong nggih ngosoki WC-ne gurune Imam Ghazali mentas rampung 40 hari pun guru rampung tugas kula tak kosoki resik wis jenengan ya wis rampung tugas
tapi cek tugas meneh Imam Ghazali. Aku wis tuwa, tugasku materi kendil, tugasku tekan materi dandang mancing dobolong, tugasku tutukno sendika dawuh guru. Hakikate napa? Imam Ghazali iki benggele ati, menungso sing atine rusak, menungso sing atine borot, sing atine bolong, sing atine bocor. Imam Ghazali iki benggele sing nyerpis bagian batiniah. Lho niku sanggup guru mlane Imam Ghazali niku profesor tasawuf, insinyur tasawuf, terkenal kezuhudan Imam Ghazali. Nggih menika sanad saking Ihya Ulumuddin niku Imam Ghazali rahimahullah. Mugi-mugi kita sedaya ngaji kitab Ihya niku angsal berkah nggih. Saking kitab niki nggih sangka pendongan Imam Ghazali, amin Allahumma amin. Satu-satunya kitab sing diji sanate langsung teko roh-rohe nggih menika Imam Ghazali mesti hadir. Imam Ghazali mesti rawuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Kula mboten kiyat nek nyawang Imam Ghazali. Bismillahirrahmanirrahim. Bala inggih layak tiru bi islahil awam kelawan bagus akeh wong awam. Rupane alladzina wong-wong akeh taqarrabu kang parek kono apa darajatuhum derajate awam min darajatil an'ami saking derajate pira-pira raja kaya. Napa meneh wong sing ahli fikih nggih kon ngegumno siji perkara wae piyambakipun jujur layak tiru, mboten kuwasa, mboten mampu. Apa meneh kon dandani wong umum sing akeh banget biislahit awami, apa meneh dandani wong sing awam kados awake kita wong bodho niki nggih. Wong awam iku derajate dekat dengan derajate hewan nggih nggih. Ciduk banget awake dhewe wong awam iku gampang keblontorone dosa, sehingga derajate awake dhewe wong awam niki cedhak banget karo derajate hayawan. Jen pancen awake dhewe menang akale, menang atine, derajate munggah nggone malaikat. Tapi nek mboten kiyat ngendhaleni nafsune, keblontorone kemaksiatan duraka, derajate awake dhewe asor mungkule hayawan. Mulane dekat derajate wong awam iku dekat dengan napa? Pira-pira hayawan banget napa? Labile iman awake kita, ringkeh awake kita, iman awake kita ringkeh, gampang mudah kegodha, gampang nglempang. Mulane derajate wong awam iku dekat dengan darajatul an'ami, derajate pira-pira hayawan beda karo wong sing khawasul khawas ngoten niku kuat-kuat imane, jauh piyambake dari derajat hayawan, deket
dengan nafsu sing bangsa malakiyah nggih. Ana wong sing diparingi dening Gusti Allah nafsu malakiyah nggih ana senajan wujude menungso. Tapi ana sing ditulungi dening Allah nafsune nafsu malakiyah, dak kena donya, dak kena abang ireng, dak kena wong wedok, dak kena omah-omah. Iku wong sing ditulungi ditele Gusti Allah nafsu malakiyah sehingga dak kena kaya dene malaikat. Nek awake wong awam, wong bodho ringkeh labil imane, gampang kena pucuk rayuane setan, nuruti nafsu syahwate sehingga derajate wong alam taqarrabu min darajatil anami, deket saking derajate pira-pira hayawan. Wahum lan utawi awang utawa alladzina iku musuna dan silmake kono sapa alladzina fi dhulumatin ing dalem pira-pira pepeteng atom kang luwih jero wa adamunan luwih agung min antut haratin ping saking yen toh dipertelakake apa amsalu hadhihi dhulumat saking apa amsalu hadhihi dhulumat pira-pira badane ikilah pira-pira pepeteng pun idhofati kelawan den banding ilaiha maring dhulumat. Sinten tah wong awam kala wau, wong awam iku sapa nggih menika wahum maghmusuna fi dhulumat, wong sing selalu tenggelam dalam pinten-pinten kegelapan. Sapa wong awam iku awake dhewe niki lho sing selalu tenggelam dalam pinten-pinten kepetengan sing mentas saka rel-rel syariat sing dilakoni ku duraka lan duraka. Iku lho awake dhewe wong awam niki kathah kesalahane kathah dosane sing kecerumus nang kemaksiatan atom luwih jero wa adamu lan luwih agung kesalahane luwih agung dosa niku lah wong awam. Beda wong khawas iku wis kedunungan maksum lawan niku kersane Allah. Lho khawas pun diparingi maksum kok kersane Gusti Allah sehingga terjaga terpelihara dari melakoni perbuatan maksiat. Lah awake dhewe niki ya Allah nggih. Awake dhewe diparingi akal iku menika saringane awake kita monggo diayai kelawan akale awake dhewe iki akal nggih. Akal iku minangka hayakane awake dhewe. Nek kepengin dadi bangunan sing apik, sing halus, temboke pasir kudu diayak. Ayak kersane koral kumpul koral, pasir sing halus kumpul pasir halus, campur semen dikapron tembok menjadi halus. Jikalau kepengin nanti awake dhewe bening resik halus kok dene tembok, mudah napa? Dibentuk napa mawon diukir dengan ayat-ayat Allah gampang gara-gara mun halus temboke. Koral wis dojo dhewe diayaki kelawan akal. Awake dhewe bisa mbedakno apik lan elek halal haram ana akal iku ayakane, akal iku minangka saringane. Men antut haro amsal hadil lumat dibanding utawa tinimbang yen toh den pertelakake pira-pira contoh ikilah pira-pira bebeteng dibanding iklam dulumat. Faqo bikun monggo iku Allah ayyukola yen toh den ucapake kono sapa alladzi wong syariba kang ngombe kono sapa alladzi al khamra ing arak wa khadzalan jupuk kono sapa wong al qadah ing wadah biasarihi kelawan tangan kiwane wong wa qata'atalan teman-teman ngani ngoyo kono sapa man min wajhaini saking arah loro. Apa ora pantes wong kuwi diarani elek, wong ndekne sampai temper kita pertelak pira-pira contoh sing pepeteng-pepeteng ndekne digambar-gambarne pira-pira contoh dipertelakno. Apa ora pantes dene diarani elek? Nyatane ya pancen elek. Endi tah wong sing pantes diarani elek? Ya kuwi wong alladzi syaribal khamra. Endi wong sing diarani wong sing elek? Wong sing kene ngombe arak kuwi termasuk elek. Wa khadal qadah fa biyasarihi den jinguk wadah ya kelawan tangan kiwa tur ngombe arak. Berarti dheweke salah dua dari segi arah. Kopihun mun wajhaini utawa fakot kok tak ada dari teman-teman ngani ngoyo dari dua segi atau dua arah. Siji kesalahannya dia minum arak, nomor loro anggenipun jimuk wadah nganggo tangan kiwa, berarti salah dua arah. Okay.
salah dua arah. Apa ora pantes yen toh ya kola kopi kon dekne diucapno elek wong pancen elek. Siji kesalahane ngombe arak, nomor loro anggene penjemuk wadah tangan kiwa sisan. Dadi teng mriki tak ada fi wajhaini dekne ngani kaya dalam dua arah atau dua segi. Ahaduhuma atau salah suwijine wajhaini iku asurbu ngombe wal akharu lan utawi kang weneh iku al akhdhu njupuk bil yasari kelawan tangan kiwa. Pundi eleke pundi kesalahane? Salah satu dari wajah ini siji asurbu sing tumbe perkara haram, nomor loro al akhdhu bil yasari anggene penjimuk wadah kelawan tangan kiwa. Ikulah ta'ada fi wajhai ini. Waman lan utahe sapa wong iku ba'a kang adol kono sapa man khamron ing arak fi waqtin nida ing dalem wektu adzan fi waqtin nida yaumil jumat ing dalem wektu adzane dina Jumat faqobikun iku mongko kang ala ayu kola utawi yen den ucapake punapa khona citra sapa man min wajhaini saking arah loro. Ana meneh wong sing salah dari segi dua arah. Ana wong adol arak, anggenipun adol arak ing dalam wektu peduke dina Jumat. Apa ya dekne ora pantes yen dekne diarani elek, ya pancen elek wong pancen dekne citra dari segi dua arah. Dekne citra dua arah. Ahaduhuma utawi salah sijine wajhaini iku bai'ul khamri adol arak wal akharu lan tekan meneh iku al bai'u adol fi waqtin nidai ing dalem wektune adzan. Nah niki wong kuwi citra dua arah, siji ngombe arak, nomor loro entek adol malah pas ngepasi wektu peduke dina Jumat. Apa meneh rek adol arak nyambut gawe pas wayah adzan Jumat dikumandangkan we haram nyambut gawe kok harumal amal kok diharamake kono apa amal nyambut gawe. Usahan dina Jumat nggih teng masjid mriku kok aja ngewet nyambut gawe haram hasilnya pada waktu beduk niku wau. Apa meneh nek ngadol arak dina adane ngepasi dina Jumat sisan. Terus piyambakipun citra dari dua arah, siji adol arak, nomor loro anggenipun adol ing dalam wektu beduke atau wektu adane dina Jumat. Waman lan utahe sapa wong iku kodho kang lamun nekani sapa man hajatahu ing hajatin man fi mihrabil masjid ing dalem mihrabe masjid mustadbirul kiblat kalih mungguri kiblat iku faqobihun mongko kang ala ayat karo yen den sebut kenapa tarkuhu utawi ninggalin man al adaba ing tata krama fi qadail hajati ing dalam nekani hajat iku min haisu annahu saking sekerine temen sedene man iku lam yaj'al ora ndadekake sapa man al kiblat ing kiblat an yamini saking arah tengene man. Sing sapa wonge nekani hajate, sing sapa wonge buang air besar anggenipun buang air besar, air kecil ing dalam pengimamane masjid. Ing kalih anggenipun nekani mustaqbilul kiblat kalih munggur kiblat, bokongi kiblat. Mong apa ora pantes tah yen tah dene ditutur ku elek. Anggenipun diarani elek sebabnya napa? Tarkuhul adab anggenipun ninggal tata krama nekani napa BAB utawa air kecil kok malah nenggone pengimaman masjid malah mengguri kiblat sisan. Apa toh ora pantes diarani elek? Anane dene diarani elek nggih menika tarkuhul adab ninggal tata krama anggenipun nekani hajat dari segi piyambakipun boten dadosake kiblat saka arah tengene otak malah membokongi Ka'bah atau membokongi kiblat iku lho diarani Allah dheweke niku mau. Fal ma'asi mongko te pira-pira maksiat kulluha yasrabane ma'asi iku dulumatun pira-pira pepeteng ba'duha kang utawi sawenehe dulumat iku faqa ba'dun ing dalam sak dhuwure ba'd. Mulane sekabehane maksiat utawa pira-pira maksiat iku termasuk pira-pira pepeteng jelas
Wong nglakoni maksiat siji mawon, atine mawon langsung peteng delemok nuktah iku bunder ning atiku. Lakoni maksiat loro utawa telu semakin lebar nuktah ireng nutupi atine, gosok atine kalau wae. Mulane sekabehane kemaksiat kulluha adalah dzulumatun pira-pira peteng. Entah lapeti kemaksiatan ireng delemok gosok hati sehingga menjadi dinding, menjadi hijab sampai ndadekno tambah adoh maring Gusti Allah. Lah wonten sebagian dari dzulumat ana neh sing sak dhuwure pepeteng sing luwih kandel nggih menika pira-pira dosa gedhe luwih kandel hijabe. Wong nglakoni dosa cilik hijabe ya tipis. Wong semakin nglakoni tambah dosa senajan cilik tapi dilakoni mendune dadi dosa gedhe hijabe semakin tambah kandel. Mulane sebagian dari dzulumat itu sak dhuwure taat dalam arti ada hijab yang lebih tebal lagi sing dadekno hijab lebih kandel lagi nggih menika dosa sing luwih gedhe. Fayan mahaku mongko kalebur apa ba'duha sakwene dzulumat fi jambil ba'di ing dalem sandinge sakwenehe ewan dene pepeteng iso kalebur fi jambil ba'di ing dalem sandinge sakwenehe ya ki napa pinten-pinten ngamal ingkang sae sehingga menghapus pinten-pinten ngamal Allah, iso nyetip, iso menghapus noda-noda hitam, tidak ada lain adalah ngamal-ngamal ingkang sholih, ngamal-ngamal ingkang sae. Mulane teng mriki fi jambil bati ing dalem sandinge sakmene di samping ada perbuatan elek, nek sandinge ana perbuatan sing apik. Perbuatan sing apik iku iso menghapus perbuatan sing Allah. Mulane atsbis sayyatal hasanah tatamhuha. Tut mburenono ngamal Allahmu kelawan ngamal bagus sebab napa tamhuha mongko ngamal bagus iku iso menghapus ngamal Allah iki fi jambil ba'di. Fasaitu mengkotai bendoro ikut yu akibut terkadang niksa kena sapa sayyid abdahu ing kawulane sayyid atau budake sayyid. Ida istamala dalam amrih dalam nalikan amrih gunake sapa abduhu sikinan ing peso utawa lading bigoiri idnihi sikinahu ing ladinge sayyid bigoiri idnihi kelawan tanpa idine sayyid. Walakin lau kotalanan tetapi lamun mateni sapa abduhu bitil kasikini kelawan mengkono-mengkono lading aizza aulatihi ing luwih mulyane pira-pira anake sayyid ya lam yapko mengora tetep listima lisikini karena amrih gunakake peso bigwirinihi kelawan tanpa idine sayyid apa hukmun hukum wanikayatun lan tatrapan fi nafsi dalam awak dewene abduhu. Ana seorang bendoro, seorang majikan iku terkadang piyambakipun niksa dhateng babune karena napa nalikane seorang pembantu jimuk pesone seorang majikan ora kelawan idine majikane. Ana babu ana pembantu jimuk pesone bendoro majikan utawa bos dan jimuk peso dak kondo dak entuk idine majikan kelawu. Terkadang majikanku ngamuk, terkadang niksa datang pembantu sing selonang-selonong jinggo peso tanpa seizin majikan. Tapi lamun napa wau pembantu wau lewat peso sing dijipuk tanpa idine majikan lewat peso kuwi malah nggih mateni anake majikan sing paling mulia, anake majikan malah dipateni, mongko hukum kanggo niksa nek jinggo peso hilang. Ora tetap lam yapko jan-jane nek majikan ana babu jingkok peso dak kondo ngamuk karena ndekne jingkok peso ora kondo berhubung peso sing jingkok dak kondo malah mateni anake yang paling disayanginya maka hukum ndekne jingkok peso sing tanpa kondo majikan hilanglah. Majikan orang ngetunda tatrapan orang ngadukno seso krana nek jingkok peso sing dak izin tapi ada hukum nalikane dekne mateni anake majikan sing dipateni kelawan peso kala wau
hukmun wa nikayatan lan tatrapan to siksa fi nafsihi ing dalem awak dhewe ne abdun, hukum tatrapan siksa ilang gara-gara napa dheweke mateni anake majikan sing paling disayanginya atau sing paling mulia. Nah niki akhirnya mun nyawa bales nyawa ngilangno nyawa bales nyawa. Lah hukum dekne juga besok tak kono hilang kelindih dene iku hukuman pati pak nyawa belas nyawa gara-gara mateni anake majikan kalau wau. Fakullu ma mengko sekabehane bareng-bareng ro'a kang reksa hu ing ma sapa alam ya ubir-ubir nabi wal auliya ulan biro-biro wali minal adabi sing tata krama wa tasamahna lan murahake sapa ingsun fihi ing dalem ma fil hukmi ing dalem fil fikhi ing dalem hukum fikih. Setiap sesuatu atau segala sesuatu yang dipelihara dening para nabi, yang dipelihara dening para wali sangka tata krama teng mriki watasamah nalan murahake sapa ingsun Imam Ghazali atau berlapang dada tentang masalah sing direksa dening para nabi lan para wali di dalam hukum fikih. Kanggo napa menghadapi kenapa ada kemurahan sing dihadapi ma'al awami bareng sartane wong awam. Hukum karo wong awam galak-galak kan beda. Dosane pun beda. Dosa sing dilakoni wong khusus karo wong khawasul khawas karo wong awam pun beda. Ada hukum kemurahan siksane tak padha bagi wong awam sing nalikane salah karo Gusti Allah. Nah awake dhewe wong awam salah karo Gusti Allah lewat maksiatul ain ya dosa itu dosa cilik tapi nek tekacan nus makrifat billah akeh nglirik tok lewat mripate sedoyo karo hukume wong lakoni zina. Awake kita ngerti wong wedok sing ayu paling mripate maksiatul ain durakane mripat gara-gara ngerti wong ayu. Lha iki wong awam ada hukum kemurahan tapi nek wis tingkatan makrifatullah padha-padha ngerti wong wedok dosane padha karo lakoni zina. Kita samahna fil hukmi ma'al awami ada kemurahan hukum fikih terhadap orang awam kata sawake dhewe niki. Tapi tingkatan sing sadurung lakoni dosa ya dosane luwih gedhe, aja pakate dhuwur kok. Kesalahane wong gedhe hukumane gedhe. Hukumane gedhe. Tingkatan khawasul khawas para nabi salah titik wae Imam kados Nabi Yunus nggih merjuang agamane Allah ujian urung dipun perintah dening Gusti Allah kon pindah urung dikon tugaskan perintah Gusti Allah urung dikon hijrah wis hijrah disiki. Salah titik ngono dihukum dening Gusti Allah nalikane numpak praune goncang diantem ombak sehingga wong sing duwe kapal nggadahi pendapat diundi dhisik iki engko sing nampa undan ki engko kudune diguwak saka kapal iki sing dadekne sebab goncange kapal iki ya wong kuwi berarti. Nah, tiba-tiba diundi tipe Nabi Yunus, akhirnya Nabi Yunus diguwak ning segara diuntal liwak. Lha niki napa? Salah wong gedhe hukumane ya gedhe ning ngersane Gusti Allah. Tapi bagi wong umum tasamahna fihi fil fikhi ma'al awam. Karena napa? Fa sababu iku mongko te sebabe watasamahna iku hadil darurat iki ilah darurat atau kebutuhan. Gara-gara nopo ada hukum kemurahan di dalam fikih ngukumi wong awam iku sebabnya pancen darurat. Tapi nek wong khawas sampai munggah khawasul khawas salah cilik tapi hukumannya gede direken dosa gede kalau sing tak gambarke kalau wae. Awake dhewe kelilipen dosa mripat dak krasa. Awake dhewe kelilipen tebu pereh ora kira-kira. Awake dhewe mlampah ning dalan ora nggawa helm wektu ketiga deburatan mlebu nang mripat pereh ora nggawa helm. Lan jenengan kelilipen mripate kelilipen dosa mendina dak krasa. Tapi nama sing khawas nggih mripate kelilipen dosa langsung nyatake tok brek ngerti wong wedok wae nyahwati wae mripate langsung dikaproki tahi Gusti Allah brek iki lho mripat mono tahine mripat mono deleke iki lho langsung ngoten niku wae. Itulah hukum dohire kita dak ana hukum tapi tidak terapi hukum dan Gusti Allah sing luwih
berat. Wong sing weruh ku luwih berat. Wa illa lamun ora fasababuhu fa kullu hadhil makarih mengkutus kabehane ikhlas pira-pira perkara kang den sengiti iku utulun malah minal adli saking sifat adil. Lamun tidak ada sebab darurat maka semuanya perkara sing disengiti dening Gusti Allah iku ndadekno sebab utulun minal adli, dia berpaling dari keadilan dan wis minger wis menggok saka keadilan. Mulane sekabehane perkara sing disengiti Gusti Allah kok kita lampahi, berarti awake dhewe adalah utulun minal adli, wis berpaling dari sifat jejeke awake dhewe, sifat adile awake kita. Wa kufranun lan ngufuri lin nikmati maring nikmat, wa nuksanun lan ngurangi andarajatil anit darajat sing derajat al muballighati kang nekake lil abdi maring kawula ila darajatil qurbi maring pira-pira derajat keparek. Awake dhewe nek wis nglakoni maksiat lan duraka, wis ngufuri dhateng nikmate Gusti Allah, maka kekufuran kita mongko awake dhewe anggene penerjan pira-pira perkara sing disengiti Gusti Allah ndadekno nuksanun an darajatil muballighah lil abdi, ndadekno ngurangi derajat awak kita, kelorote derajat kita, janjane meh parek dateng derajat sing kepareng yang ngersane Allah lewat kita kufur dateng nikmat Allah, lewat awake dhewe nrejan dateng perkara sing disengiti dening Allah, ndadekno sebab kelongsore derajat, ngurangi derajat kita saka janjane wis mendhaukati pangkat derajat deket dengan Gusti Allah, ndadekno sebab kelongsor saka pangkat parek yang ngersane Gusti Allah dikarenakan kufur kita ngufuri datang nikmati Gusti Allah. Na'am ya utulun ba'duha utawi sa'wanai hadil makarih iku yu'asiru ngelabeti kenapa ba'at biluksonil kurbi kelawan kurangi keparek wa in khitatil manzilatilan kelongsori derajat. Na'am ya wudul, iya bener pancen wong itu jelas berpaling dari keadilan. Sebagian hadhil makarih awake dhewe nglampahi sebagian saja perkara sing disengiti dening Gusti Allah iku ndadekno yu'assiru fil abdi binuksanil qurbi, ndadekno berpengaruh, ndadekno nglapeti ning ati, ndadekno napa kurangi deket kita dateng Gusti Allah, ndadekno sebab inhitatil manzilah keplorote derajat kita dateng Gusti Allah. Mulane nek wong nedeng-nedenge awake dhewe munggah pangkat derajat yang Allah dikembesi dening Gusti Allah, perangono kala wau. Ditah nedeng-nedeng awake dhewe munggah pangkat nalikane kita duwe sifat rasa-rasa, nglakoni keapian, males nglakoni keapian, condong mengene nuruti hawa nafsu, iku janjane nedeng-nedenge wis di derajat pangkat ning ngersane Allah cedhak janjane. Lah iku situ budal nuruti nafsu apa situ budal taat kanthi awake dhewe, nggih. Kanthi awake kita nuruti nafsu keloro derajate, nuruti iman munggah pangkat derajate keparek nang ngersane Gusti Allah sesuai kelawan janji Gusti Allah. Allah iku bakal janji aweh bebungah nggih punika besok bakal tetanggan keparek maring Gusti Allah. Bebungah Allah nggih besok Allah janji bakal metuhi kawulane ing dalem swargane Gusti Allah. Susah wong ahli swarga yen pancen nalikane nang jero swarga mboten dipethuhi dening Gusti Allah. Susah pentah kinten wong semene kae niki tak undang kedono dugi mriki sedanten, wis tak undang kedono unjukan diparingi, daharan diparingi, jaminan diparingi, ning kula mboten manggi, susah napa mboten nggih. Diundang kedono sembarang dengah rambatan ditokno, sukan ditokno ning sing tuan rumah tak metu mboten dipanggi, ngenes susah napa mboten, susah nggih. Lah iku janjine Allah Allah bebungah nang ngene wong sing ahli swarga, mboten namung memberi kenikmatan di dalam surga, bebungah rupane nggih menika bakal dipanggi dening Gusti Allah. Mlebu swarga ketono rambatan sembarang dengah ana, bidadari dicawisi Allah, ning ndak swarga tak dipethuhi Gusti Allah. Susah ya Allah Gusti. Janjine jenengan jare aweh bebungah dateng kula pen manggi kula, jenengan kok mboten ngetok mboten panggih kula Gusti lho. Ngersula ahli swarga sebab mboten dipanggi dening Gusti Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. Wa ba'du halan laisa awalai hadhil makarih iku yukhraju timto'ake kenapa ba'd bil kulliyati kelawan sekabehane an hududil kurbi saking pira-pira batasi keparek ila alamil budi temu kemaring alam al budi kang adoh alladzi rupane perkara huwa kang utawi al budu iku mustaqarrun nggon tetep mustaqarrus syayatini nggon tetepe pira-pira setan. Sebagian dari makarih dalam arti kita ngelampaui sebagian saja dari pinten-pinten perkara sing gak disenengi dening Gusti Allah iku malah kadang ngetokno awake dengan secara keseluruhan awake dituntasno ditokno saka pinten-pinten batas kepareng yang Gusti Allah dicutik wae tak dikanggo Gusti Allah. Lho niki akeh wong tingkatan ma'rifatullah orang kerkesohibdul anfasi pedut sa'an bekan nafsan au nafsaini sak nafas atau orang nafas qayadallahu asyaitan Gusti Allah bakal gandeng wong sing ahli marifat atine digandeng kelawan setan. Lah iki aduh nggih gak pikir ndok hibdul anfasi ra direksa digandeng atine kelawan setan. Sebagian dari perkara sing ra disenengi Gusti Allah iku iso ngetokno dhewene dengan secara keseluruhan saka batas-batas kepareng yang Gusti Allah janjane nang lingkup kalangan kono berhubung dhewene nglakoni sebagian sing perkara sing disenengi dening Allah total dhewene dituhno diguwak dituhno saka Gusti Allah malah dicedhakno kelawan perkara nggon panggone tetepe setan nggih menika wonten nerakane Gusti Allah naudzubillah min dzalik. Muga-muga kita sedaya disetuhke dening Gusti Allah sangka hal-hal ingkang boten kita inginaken dipun jagetaken dhateng rahmat Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Mulane nek semodel ngono kuwi mesti ditokno saka batas keparek dipindah ila alamil budi dipindah nang alam sing waduh tidak ada lain apa alam sing adoh saka rahmat Allah nggih menika panggonane tetep setan yakni nerakane Gusti Allah. Lho kabeh rahmate Allah ku besok makhluk Allah untuk rahmate Allah. Kecuali siji wong sing ora makhluk Allah sing ora dirahmati Allah yaiku rupane setan iku ora bakal dirahmati Gusti Allah. Mulane panggonan sing jauh niku pundi? Nggon tetep setan. Neraka ku jauh dari rahmati Gusti Allah. Lewat awake dhewe nglakoni pira-pira perkara sing disengiti dening Allah ndadekno kelongsor derajat awake kita ndadekno kelongsor anggenipun marek kita dhateng Gusti Allah dipindah dilempar Gusti Allah pada alam yang jauh saka rahmat Allah nggih mending tetep setan nerakane Gusti Allah. Wa kadzalika lan kaya menunu utul mandhe sapa wong iku kasara kang lamun mecah kena sapa man husnan ing pang siji gusnan ing pang min sajaroten sanging wejiji min ghairi hajatin sanging tanpa hajat najizatin kang lestari muhimmatin tur kang penting min ghairi hajatin sanging tanpa hajat min ghairi hajati gharadin sanging tanpa hajat siji sejo sahihin kang sokeh utawa kang bener ya faqat kafara moko temen-temen ngufuri kena sapa man nikmatallahi ing nikmate Gusti Allah taala maha dhuwur sapa Allah fi khalqil asyarin dalem dadekake pira-pira wit wa khalqil yadi lan dadekake tangan semanten ugi wong pindah saka sifat adil ya rupane wong sing moklek pang siji wae saka wit anggenipun awake dhewe moklek pang siji saka wit kala wau tanpa ada hajat tanpa ana kebutuhan ka awake dhewe mematahkan pang siji wae saka wit kala wau anggenipun moklek pang wit tanpa ana butuh tanpa ana kebutuhan nggih sing penting utawa ora saking hajat sing siji tujuan sing bener mongko termasuk awake dhewe pun ngufuri nikmati Allah yang dalam anggenipun dadosake pira-pira wit kala wae. Mulane wit didamel Gusti Allah kono manfaate ana hikmahe. Kok sebelum pertumbuhan
puncaknya pertumbuhan wit kok tanpa kita ada kebutuhan, ojo pisan-pisan kita memotong pang satu saja saka wit wow. Sebab napa? Awake dhewe kok motong pang dari wit tanpa ada kebutuhan, tanpa do kanggokno pang kala wau, monggo kereken awake dhewe menggufuri nikmat Allah anggenipun dadosake wit kala wau. Anane wit iku digawe Gusti Allah kono kanggone engko. Nggih, aja sangket dibabati, aja ngerti ketoki tanpa ana hajat sing penting atau ana kebutuhan khusus sejo sing sahihin sing benar. Termasuk awake kita ngufuri nikmat Allah ndadosake pira-pira wit lan ndadosake tangan. Lho tangan kok nggih ora nggih taat kok malah nggih mbabati wit sing tanpa guna, tanpa faedah, ranti manfaat naku termasuk nopo ngufuri nikmate tangan. Amal ya tuana penutawi tangan iku fa innaha mengotem syariat iku lam tuhlak ora tindadekake napa tangan lil abasi krana arae umeng-umengan balik taati balik krana taat wal a'mal lan pira-pira ngamal al mu'inati kang nulungi alat taati ngatasé taat. Adapun tangan iku digawe Gusti Allah kanggo napa? Kanggo nglakoni taat nang ngersane Allah, kanggo nglampahi pinten-pinten amal sing kono pira-pira amal iso nulungi dhateng ketaatan dhateng Gusti Allah iku kanggone tangan. Keranten tangan ora didadekno dening Gusti Allah lan tuhlak lil abasi. Tangan iku ora didadekno Gusti Allah kanggo main-mainan sing tidak ada gunanya, sekrana faedah lil abasi, permainan sing ora ana gunane, sing ora ana faedahe. Balik tangan ketika Gusti Allah li taati wal a'malil mu'inah ala taati, balik tangan ketika dening Allah kanggo nglampahi taat yang ngersani Gusti Allah, lan nglampahi amal-amal kang saleh ingkang nulungi dhateng taat kita, ngenteng-entengi taat kita dhateng Gusti Allah iku paedahe tangan. Wa amma syajaru lan ana penutawi wit iku fa inna ma khalaqa monggo angin mestine wis dadekake ing sajarun sapa Allah Gusti Allah taala maha nur sapa Allah. Wa khalaqa lan wis dadekake sapa Allah lahu maring sajarun al uruqa ing pira-pira ayat. Wa saqa lan nekake sapa Allah ilahi maring sajarun al ma'a ing banyu. Wa khalaqa lan wis dadekake sapa Allah fihi dalam sajarun kuwatal iktidai ing kekuatane mangan, ing kuwate mangan. Wan nama ilan mundake awak liyap lugo supaya tumeka napa sajar muntaha naswihi ing katoke cukule sajar fayan tafi'u mongko ngalam manfaat bi kelawan sajar sapa ibaduh pira-pira kawulane Allah. Adapun wit iku didamel dening Gusti Allah. Gusti Allah mesti gawe pira-pira ayat. Dadi wit iku digawe Gusti Allah. Allah mboten namung damel wite, tapi Allah ngendamel ayat-ayate wit. Tur Allah nekakno nang ngene wit iki mau ditekakno den ana banyune kono. Lah sing kono banyu iku diserap dening akar-akare pohon iki mau sehingga pohon iku tumbuh subur. Sebab digawe dipare lamun wit kudu ana ayate. Lah sing menyerap banyu napa? Pengeriku mengangkat bumi dicari situaya dening Allah sehingga air itu diserap dening akar-akar pohon sehingga pohon itu berkembang dengan biak sehingga membuahkan hasil ana buahe sehingga buah dari pohon itu kuwatal tidak kanggo panganan bikuwatan dari hasil buah wit wau wan namae lan mundhae awak lho ana paedahe wit-witan digawe Gusti Allah ditunggu sampai napa liyab lugo muntaha naslihi ditunggu sampai katoke sampai puncak pertumbuhan itu mau tidak ada lain ditunggu sampai menghasilkan ana buah nandur pelem nandur anggur sembarang dengan bir itu ditunggu sampai muntaha naswihi ditunggu sampai puncaknya cukule pohon itu tidak ada lain apa ditunggu sampai berbuah supaya napa fayan dafi'u bihi ibadahu wong-wong utawa makhluk Allah bisa ngalap manfaat buah dari sajarah kalau kok dipotong sebelum berbuah monggo dhewe termasuk wis ngufuri nikmate wit sing digawe dening Gusti Allah lho niki aja sembrono nebangi wit ditunggu dhisik hasilé nggih sampai buah
buah di padang, oke? Kuatal iktidak dadi nek kuwate lewat buah-buahan matang baban kuwate awake dhewe. Nak makmun ndak awake. Mulane ditunggu sampai puncake tukule wit ki mau ditunggu sampai berbuah nggih ana manfaate lewat buah-buah sajar kalau mau bisa dimanfaatno pinten-pinten kawulane Gusti Allah. Napa Sunan Bonang mawon njabut suket tanpa disengaja mawon nangis lho merasa dosa. Suket ki salah apa nggih niki Sunan Bonang ceru artine niki nggih suket ni ceru nalikane Sunan Bonang nyekeli tongkat diserobot dening Sunan Kalijaga. Sunan Bonang tersungkur gondelan sukete jabrul saka wite. Sunan Bonang nangis disapa dening Sunan Kalijaga, hei orang tua, apa kamu menangis karena menyesali tongkatmu tak rebut? Tidak wahai anak muda, aku nangisi bukan karena tongkatku tak rebut, tapi aku nangisi suket sing tak ngegondelan jabrul saka wite. Kono mati piye, aku merasa dosa karo suket iki tak jabrul tak ngegondelan. Ya Allah, wali ni Gusti Allah karo suket mawon njabut suket dak jarak. Niki ampun salah paham. Lah aku petani satandure terpung suket kok njabut suket dosa tak mboten niku nggih iku termasuk ganggu tanduran perlu dijabuti ikhtiar niku ampun salah paham. Suket teng ladang ngoten niku kesungkur nggih gondelan jabrul nangis Sunan Bonang. Masya Allah. Wong nak atine resik tidak ada lain apa iso mbabut nafsu. Suket niku napa cara hakikate wong sing ahli batin gambar nafsu. Wong mampu betul nafsune, njabro nafsune maka padahal bening ati ini kaya dene Sunan Bonang mampu betul nafsune dadi bening penggalihe parek maring Gusti Allah mulai gampang nangis gampang nangis ku bening atine. Awake dhewe kenapa dosa pirang-pirang dak nangis kakang dosa kuwanten dijabe sanggo salah dak merasa salah awake kita. Niki bismillahirrahmanirrahim. Fakasruhu mangkote mecah sajarah qabla muntaha naswihi ing dalam sedurunge katoke cukule sajarah la ala wajhin ora ing atase arah yang tafu ngalam manfaat bihi kelawan sajar sapa ibaduhu pira-pira kawulane Allah iku mukhalifatun nulayani li maksudil hikmati maring maksude hikmah wa utulin lan pindah anil adli saking keadilan. Lamun awake dhewe nyoklek pange wit lamun awake kita niku nyoklek pange wit ing dalam sedurunge pertumbuhan besar wit kala wau urung membuahkan hasil dengan buah roh hasilnya kok kita coklek lah ala wajin dan tafabu ibadah tidak ada ngalaman manfaat dari coklekan kalau wow semata-mata hanya sekedar nyoklek jelas sebagai muwis melayani datang maksudnya hikmah dan berpaling sebuah sifat keadilan. Fa'in kana mengkolamun ono iku lau tetuku duwiman kenapa gurdun sejo sohikun kang soheh ya falahu mengko iku tetuku duwiman dalika mutai mengono kasron lamun wong ku nyoklek pangiwit ku memang ada gurdun sohikun falahu dalik mongko diperbolehkan cara sing ngoten niku mau awake dhewe ngetok pangiwit memang ada butuh sing bener mongko kena sebab pangku digawe Gusti Allah ana manfaate kanggo pikulan, kanggo kebuk, kanggo gotek sembarang dene iku termasuk manfaate dhateng kita, kanggo tongkat. Lha iku ana manfaate. Lah nek ada niat sing bagus ana sejo sing bagus, falahu kasrun monggo silahkan diperbolehkan dene moklek pange wit pancen ana kebutuhan, ana kebutuhan. It asyajaru krono tawi wit wal hayawan lan hayawan iku juila den dadekake kenapa asyajaru wal hayawan fidaan ing tebusan li igradil insani krono pira-pira sejane menungso. Keranten napa wit lan hayawan iku didamel dening Gusti Allah, didadekna dening Allah iku minangka tebusan. Nggih. Minangka tebusan minangka kanggo memenuhi kebutuhan menungso.
Kadang wong butuh hayawan lewat tenagane, ya lewat iwae daginge. Umpet kadang ya butuh kayune, ya butuh buahe. Mulane hayawan lan umpet iku didamel dening Gusti Allah fi daan li dzaratul insani kanggo memenuhi kebutuhane menungso. Nggih, kanggo memenuhi kebutuhane menungso. Fa innahuma mongko temen setune sajarun wal hayawan jami'an kali sekabehane iku faniyani rusak karone halikane tegese rusak karone fa ibsaul akhsi mongko utawi ngrusakake kang luwih hasar fi baqail asrafi dalam netepake kang luwih utama muddatama ing dalam dindi mongso akrobu luwih parek ilal adli maring adil mintat yihima tinimbang saking niat-niake sajar wal hayawan jami'an khalis kabehane jami'an khalis kabehane dados lan hayawan iku paniyani rusak karone hancur karone wonten ngrusakake perkara sing luwih hasor ing dalam langgeng lan netepake perkara sing luwih utama ing dalam siji mangsa iku luwih marakna nang sifat keadilan mentingno perkara sing luwih mulya ngrusak perkara sing asor iku luwih marakna nang sifat keadilan dibanding niat-niatno karo-karone kala wau wa ilaihi lan iku maring agrobu al isyaratu utawi isyarah bikaulihi kelawan dawe Allah ta'ala maulu supaya Allah rupane dawe Allah wasakhara lakum ma fis samawati wa ma fil ar jami'an minhu wasakhara lan wis nglulutake sapa Allah ta nundukake sapa Allah lakum maring sira kabeh mah ing barang-barang besamawati kang tetep dalam pira-pira langit wa malam barang-barang fil ardi kang tetep dalam bumi jami'an kali sekabehane minhu saking ngersane Gusti Allah semata-mata Gusti Allah nundukno apa-apa sing nang langit kanggo menungso nundukno apa-apa sing nang bumi kanggo menungso dengan secara keseluruhan iku saka ngersane Allah semata-mata rahmat Allah sing didunno maring kawulane Gusti Allah. Dadi lasakhara lakum ma fis samawati wal ardi nundukno dalam arti wong dikucur rahmati Gusti Allah bumi iso medhun nang langit tunduk karo menungso sembarang dengan apa sing nang bumi kabeh dicawesna dening musuh dilulutna kabeh nang menungso semata-mata nggih menika rahmat kang kersane Gusti Allah sing ditunno nang dhateng hamba-hambane Gusti Allah. Sampun na'am idza kasara dzalika min milki ghairihi summa qala wa huwa alam bisawab sirrul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya wa lijamil mu'minina amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.